kok ya meteng neh lho. Eh. Ngene lho, tegese sarungan iki mung sanepane dokter. Dokter kok ngapusi ya piye to? Ora ngapusi nek kowe iki ya mosok dijelaske iki ngono ra ya. Lah terus aku lanjut protes karo Pak Dokter iki protes. Terus protesnya dijawab piye? Lah sarunge iki mboten sarung niku, terus mboten sarung batik. Nah, terus diudhoke ngono kuwi lah. Lah piye carane ngagem terus dikanjari carane nganggo. Nah, mungkin empun to Pak, ngeten iki. Iki malboke iki bleng ngoten niku. Lah wis terus mengki lagi ngoten. Lah aku ya teko omah ya ngono ya, Pak. Jempol tak kene tak lebek bleng ngono kuwi to. Eh, kuwi iki tegese angel tenan to. Angel tenan anu sing di nganggo kuwi. Pirantimu, pirantimu. Pirantimu. Nek pirantimu ngerti ra? Kok tak dudui fotone. Oh ngono to. Wes ngono to ngono. Berhenti sejenak. Berhenti sejenak, aku tak menginformasikan kepada penggemar budaya wayang karo ketoprak. Wayang dan ketoprak. Bahwa untuk panggung ketoprak yang tanggal 24 minggu keempat, Selasa minggu keempat diundur menjadi tanggal 31. Nah itu merganya apa gue? Sebabnya LPPRRI sama ada program khusus nasional yang namanya FPN. Festival Pelajar Nusantara. Nusantara. Udah bisa komen kabeh ya dari iya, itu ya, dari melu seluruh rapi. Melu kowe termasuk pelajar. Pelajar kok semene tuane lho. Itu nanti bulan November ada bulan berhadiah lagi. Silahkan datang. Tapi tanggal belum saya umumkan. Lah kok sing do rawuh sak-sake tanggal teko. Nah yo ben kaya Bagong ki mau tanggal abang karo ireng ki mau. Ya jare lho aku meneh lho. Mula kuwi nek anu ki uripku saiki wis ora pati yo ora cetho lah. Mula sing jenenge yo kepengin ku ki urip ki kepenak. Gampang tepas-tepas terus entuk dul lah aku yo terus donga karo Gusti Allah ku tenanan lah ku donga. Piye dongamu piye? Walah donga ku lah iku mamben bengi aku ki donga mben bengi donga. Muga-muga tepas-tepas wae entuk duit. Nah, mak jelek ngono kuwi. Sesuk iki dikeki salate. Apa? Bakul sate. Oh, dadi tepas-tepas entuk duit ki bakul sate. Iya, terus ngono kuwi, wah kok isih urang kepenak aku. Terus ganti. Aku jaluk meneh. Ganti. Supaya lagi aku ki iso ngungkang-ngungkang jegang entuk duit. Duit. Terus aku di ber ngono kuwi lungguh kene nggone toilet. Tukang nunggu toilet. Dadi lungguh kangkang-kangkang entuk duit. Entuk duit. Ning kae ora mung sok lungguh kangkang-kangkang ning yo ngresiki. Ora kepenak yo anu. Kabeh kuwi wong arep entuk duit. Kuwi mesti rekoso dhisik. Ora enek kok wong nganggur entuk duit niku ora ono. Ora enek. Lah eneng yo. Ora enek. Wong sing nganggo ngono kae yo ora mung ungkang-ungkang lho. Kayak mikir. Lah terus aku pikirku yo wah, piye yo carane aku kuwi ben iso duwe apa sing wong di, sing dipimpin ki manut kabeh ngono gampang gampang aku barang ngono gampang gampang aku tau duwe kuwi apa ilmune iso menghipnotis orang lain nek kuwi dosa lho rek menghipnotis piye menghipnotis orang lain dadi nek cedak ngene iki kowe tak kongkon dadi manut kowe tak kongkon dadi manut nadian kowe iki musuh tetep dadi manut karo aku. Mbakku diajari. Tenan. Gelem. Gelem no. Gampang. Ini tak ajari. Lho, ngene iki lho. Aku kok ya lho, Reng. Engko sik kowe ning kono sik. Ngopo? Lho, ilmu kuwi angele nek durung ketemu, nek wis ketemu duwite lagi entuk. Mung jaluk-jaluk. Lho, wong hipnotis kok jaluk-jaluk. Kowe pengen iso ora? Lah ya pengen kok aku tak menghipnosi wong akeh. Ora itu tidak boleh untuk kejahatan. Lah terus gone nggo apa? Nggo nek dienggo kejahatan kuwi bali ngilmune iki. Dadi sing lali dadi awake dhewe. Lah apa alamate ngerti bali? Alamat iki cetha wis ditulis. Kok malah tekan alamat. Tapi bali iki ora nganggo alamat barang. Ben supaya ora keblasuk ning alas kaya awake dhewe ngene iki. Heeh. Adat saben sing jenenge ngilmu iki kok dicakke
iso dinggo ngeleremke suasana. Oh. Nek mamane ngilmumu kuwi sugeng ilmu to. Wah. Lah ngalas ngene iki rak ado warung. Ado warung. Supaya iso warek piye carane? Supaya iso warek tanpa mangan. Ya tak? Nah, iki ilmu tenan iki iso. Carane iso sugih iki aku iki. Gampang. Angger wetenge iki wis gedhe. Kuwi tegese warek tanpa mangan. Neng ya neng lho, Reng. Ngece wis. Kok ngece piye? Ngerti wetengku gedhe ngene iki masa ora tau mangan. Iki malah pakanane iso ya akeh. Bojoku wis mare budrek wae, Pak, Pak ngono kuwi. Modang madang wae beras entek, beras larang mangan. Saiki gandeng ning alas kowe pengen madang apa piye? Gelem? Ya gelem. Lah mumpung luwe kok. Kowe gelem madang? Yo. Nih. Wah, warek tenan iki, Gong. Jelas iki. Linggo. Mas, lampune mang tambahi padange sing niki. Lha ta, Reng? Reng. Lha iya. Iki digenake sih lho, Reng. Lha iya, lha aku ngomong apa? Madang. Lha iya, nek kok kono cedak saya cedak ning lampu iki lak saya padang. Iki jenenge madang iki cedaki saya padang ngono. Anu weh. Kira-kira ki angel men to. Nek kira-kira ki kowe ya ora gablek apa-apa ki mbok rasah ngomong. Ya omong padha rasane lho. Padha rekosane kok sambat. Ki nek mlebu alas ki sik. Kedep tes ma aku nyawang slendang biru we kelungane meto ramatan kasih ane ngagem kebaya om. Kok kene. Hanyela i. Hop. We. Janji. Hop. We. Selendang biru. Terus selendang biru. Ha mong enaki. Hati oh. Kang Dise kowe jare urut ya jare urut lah iya bar Petro Bagong bar Bagong Petro lah sing tengah iki mau kowe sing... terus ngopo. Aku gareng kan dhuwur dhewe. Dhuwur dhewe kok aku. Ya wis, aku. No ratakan. No ratakan batin setiamu. Sakiku. Anggere sing kleru tutuk sirahe we. Ah iya. Selendang biru. Dilaras selendang biru. Lah ngono kuwi. Selendang biru. Nah. Lah aku mau ya ngono. Ah, ora aku. Ana sisi liring kok. Selendang biru. Kon le bener kok ora. Kono. Rumangsa dites, aku. Dites. Selendang biru. Orang ngono kuwi. Karepe ngono kuwi lho. Ya kowe ngono dites. Selendang biru. Lah ya sing meneng ngono kuwi. Ayo selendang biru. Ya anggrok kleru meneh awas. Iya. Selendang biru. Ayo.
Ayo. Sopo. Kowe lho sing gawe kowe no. Nyatane aku mburi ora muni tetep jek ana sing slering. Oke, iki. Yo, mangga, Pak. Tatapanlah janjimu, selendang biru. Kebaya ungu nyamping batik solae semes langgane kawe bingung nyotok kagungane gede paetae. Apa lagi? Nah urut. Nah, iya kayak ndang. Urut mbak? Urut. Eh. Gak, sampe cek. Urut itu apa keselio? Bergiliran. Geser nengen. Gak ada gini le ayuno yo sosik di rumah tanur akhirnya yo. Selendang biru. Monggo, Pak. Mbak Lasri. Ora usah diabani, pinter kono. Selendang biru. Selendang. Apa luwe to, Pak? Suara kok ayune kaya ngono. Suara kok ayu. Hah? Suara kok ayu. Aku rapati cetha kok. Matane kira. Matane kira sing tak ayok-ayoke ya suarane kok. Ngelerek, nengen, ngelerek. Nengen, nengen kok ngiwo? Ayo ora to ya masa tekan nggon dalange. Nek ora apa sing bonang. Nek le nganggo ayu-ayu kok ora ora kleruleh nyawang ya. Ha iya, mripate iso pas, iso fokus. Ora tekan beteng setiamu. Maksimal. Oke. Kur. Kur Mas. Kur ini yang mbok itu mau ya lho, Kur. Nah, Kur ini nyilih tangan yang pake lho, Kur. Selendang biru. Yo, suwuk, grupa. Wow. Selendang biru. Ini gandeng neng alas. Tambah sak dolanan kas kon jagani nek butone ana ping kruwak ngono kae. Buta-buta galak solae lunjak-lunjak ngadek cikrak-cikrak ngadek kuncono litanjak ngadek kali maneh solae ning kelone. Te plera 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 piye nyanyi kok ngapa kebelet ngapa rasa aku nunggu itu anu sarunge batik suwe kok pisan gas mripate ayo sing cetok ngapa mri
pati lera lera. Kulite apa ke sabar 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 ya Mas ya ya kulite Wale sing ngoyaki kowe kok aku. Buta. Awakku ki kuru, mripatku kero. Dadi nek kowe mangan aku ki ora cucuk. Cucuk. Loh, kae. Cucuk telu iso iki. Kae. Opo? Ana macan gede banget. Kae. Buri wit. Doro! Kasrepan tingkaing mungso niran podo kadang yoto wang-wang ana wang-wana iya Satrio Pring Madukara Arjuna ya Permadi kang dadi kekasihku Bali jeneng sira sapa ngaku. Aku kagak ngomong salah, tak ngomong salah, dadi aku lak lintreng moyo. Ijen tan para manjing jroning para pelari siap, Gus. Norasan dadak mangerteni bakal tumuju ana ngendi sediaku. Ora salah dudu karepe dhewe. Yen kena tak eman, Gus, kudu bali. Yen durung ketekan apa kang dadi sediaku bakal dak bacotake lakuku. Wani karang, Gus. Telah mohon kelemak-kelemak ngapakai kumpul kena canda sabet dengan bantuan lo pelanggan rontok kuadamu Gus. Wuh.
sore yen Ndara. Kapureh aring. Iki kok kaya ana sing anu to Le. Apa, Pak? Ana sing semune kurang apa ya to Le? Mah kuwi ramene kaya ngono botane pirang-pirang. Lah ya kuwi, Pak. Petruk Bagong iki. Lah iya. Lah iki Petruk Bagong iki doyan ngendi ngono? Mbah apa wis jenat soan, Pak? Wes. Apa melu bola buta mau ya? Dadi critane iki mau aku karo Petruk karo Bagong iki lagu gojekan sawetara. Ya, banjur ngerti-ngerti dikepung buta. Sakwise dikepung playon hero. Playon. Playon mubeng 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 mubeng. Nah, akhirnya aku kecekel Petruk diuyak buta rono, Bagong diuyak rono. Terus neng dimbuh ra ngerti apa wis dimangsa buta apa ora aku ra ngerti, Pak. Wah. Endang nyewu no to Le. Nah, nek nyewu ya ora gate endi to, Pak? Wah, ora duwe to Le. Kok sik iki. Ngaten piye iki, Pak? Aku kok rada bingung kelangan anak-anakku ki mau. Mula kuwi. Nek nganti Petruk karo Bagong ora bali, ora bareng sak tindake Ndara Janaka, ora bareng bapak. Trongko bojone nek nutuh piye? Lah ya aku dadi paran panutuwing, mantu-mantuku ra ya aku ora bisa. Kamangka Bagong mau wis meling nek wis tuku sarung batik anyar. Tekan sarung barang. Mula kuwi kok. Matur Ndara wae, matur Ndara. Niki kecane piye? Apa lerem sawetara? Apa nglajeng ke lampa? Radi longko menika kok ngantos anak-anak kula ical niku mboten jangkep ana kawan niku mangke. Wah, lha kae Pak. Ngane-anei Kakang Semar. Pak nggih, Den. Kae sajake Petruk karo Bagong, Pak. Wah, kae kledang-kledang rene iki. Iya. Wah, iya. Nah, ketemu men sandangane. Anu layune banter raja mawa. Ah senadyan aku ki wis tuwa ning masih jiwa muda nggih. Nggih, ya ampun ninggal ngoten niku. Jebule dudu. Ing ngene. Tak kira ki nek Petruk karo Bagong. Pripun? Anggone aku bakal golek sarana. Wah, ketemu. Ah, ketemu teng mriki. Iya. Mboten sah teng Amarta. Bener kowe, Dur. Ndara, piye? Mau pirsa Petruk kali Bagong mboten? Loh, ayo ora ngerti ta, Reng. Oh, mboten simpangan napa-napa? Ora. Wah, aku ngerti. Wah, teng pundi? Petruk karo Bagong templekke tembok dipaku. Oh, wis sembrono, Dur. Oh, gambare ngono kok. Teng desa-desa niku Petruk Bagong. Niku ora gambar niki tenan kok. Ah, iki ngene. Tiwas kebeneran ana ing papan kene aku ketemu marang kowe Ngger Arjuna. Liripun kados pundi paman? Ngene. Yen ing taman Kadilengleng kuwi ketekan Duratmaka. Mula aku bakal njaluk tulung marang kowe Ngger. Lajeng sinten ingkang dipun dusta Duratmaka ngantos lumebet wonten ing Kadilengleng? Apa aku Lesmanawati? Nah, kuwi Duratmaka kuwi wis wani nggonjak marang Dewi Lesmanawati. Mula sing isah nyirnake nyingkirke iki ya mung kowe. Ayo Le, tulung ana Le. Hormati. Menawi mekaten sedya dawuh pangandika paduka kelestaken dawuh paman. Iya. Kepareng kula pamit nyuwun ing praja. Ayo Rono. Ayo tak dereke, Njer. Iye tok Pak iki, Pak. Pitulunge to Le. Ayo, melu siapa? Ayo, melu siapa?